Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nining. Ki liburan cah ceritane. Soalnya apa? Hari Jumat ki kandange wis ngisi, jadi tahun baru gak iso metu. Kira iki terus metu dhisik. Yo rame deh. Neng ndi, Dik? Ki lagi usum duren cah. Sing pengen duren langsung meluncur rene. Sayuran, pete. Lontongmu. Apa? Sembarang enak cah ki. Ki sing ngarep kantor camat ya, tak kira hotel. Beyo mak apukate. Ngono kae mateng gak? Duren cah. Sing lagi pengen duren langsung meluncur ini. Wah, ambune janda umum. Nek mulih ya cah. Mulih beli. Dek mau beli apa? Minggir aja nengah-nengah. Rame cah pasare. Arep beli apa? Enak jarane yo ne. Jaran-jaran goyang. Ini makanan sembarang enak cah. Arep beli apa enak ning kene. Tol, yo enak. Tol. Ki pasare cah. Dek mau mandeke gak ning kene, tapi ning kene ruame kok. Penak ning kono meng nyantai. Kene pol rame ne. Mak nongko wi deloken masak. Gak bloko. Gede cah nongkone. Ki pusat oleh-oleh. Ya ora pusat, Ding. Foto bareng ya. Rame. Gua cak cilik iki dulu. Apa meni yo? Pengen tuh buka tapi cuma mateng. Rame cah. Sanek musik tak jedane. Delok duren cah. Heeh. Ki sing kupasan yo enek.
Cilik-cilik ngono piro? Kae kok cilik-cilik. Mbah. Nah, alpukat berapa, Bu? Alpukat 20, alif kabe loro. Wah, Mak. Alpukat. Ganteng si matang toh. Ma aku nek gak mateng. Sini lu, Dek. Bila alpukat ya. Enak kelompok. Iya. Piye toh? Rene wong nyenggol. Sing meletek kene. Kena ambune. Kurang kaleng, Cah. Berapaan? Sing kecil-kecil. Iki ora kecil ya. 110 enak. 110. Sak piro? Wah. Videonen video. Lah yo. Iki sing ngidam-ngidam duren ndang nang ngebel. Ya. Lah yo. Kalau cilik-cilik. Cilik-cilik piro, Pak? 105. 105 lho. Isine mbok. Yo, isine akeh lho, Pak. Iki kok sing kecil kok. Leren dadak kangelan. 5. Mak niku pinten, Pak? 103. Iki, Mbak. Jangan sekali lho. Yo, yo ngene kok. Hah? 50. Kita susah Pak. Cilik-cilik lho, Cik. Mbak. Hah? Ya iki tenan. Yo. Full. Oke. Pak sini ta. Cilik-cilik tapi larang boy. Tapi akeh sing dompet. Amilih doren, Cah. Sing ngidam-ngidam ndang rene wis usum nggih. Jam 10. Ini tambah 10.
Oh, kasing bunten lho. Ini super kuning. Oh. Ora temok cah sik. Entuk kilo cah. Dinyang gak oleh. Jumeten katoke bakule we. Lah iki saking mbok teraki to ngerti kok. Apa? Pecut apa? Gopo. Rasanya sih. Hah? Ayo. Ini mampir. Piye? Mang-mang cah. Mah harga apa? Pakane apa? Gak sida. Ngene disa enek to kok laran nang Dumpring iki lho. Ngene disa lo grosir gede. Disa wingi disa. Anake Mbak Lela itu lho. Ikuti terus cah keseruane. Berapa? Saya pengen alpukat cah tapi entah kabeh lho alpukate. Endi? Kan sing mateng lho. Iki mulai, Bos. Mulai mateng. Iki lho kok sih? Cek atas. Mah aku nek gak mateng. Tunggu ketemu iki, Mbak. Mboten pantanan, saya kemamel mungkin. Itu plastik mana sudah mateng. Enggak, tadi berapa Anda? 105. 105. Masa ireng piye 10.4? Sing ireng sampean tumbas. Mak anakku neng ndi? 10.5. Mak, Sing ireng. anakku neng ya Allah mlaku teko kono kalau. Piye to, Kang? Iki lho bocah di godak iso mulih dhisik to ngawur. Ayo dipasang. Dipasang. Diadai wong ning sak piye jan. Ora rayu sama Pak I. Salah kono. Laser. Ikuti terus keseruane cah. Terus lanjut arep golek pakis. Karo munggah ning kono golek-golek. Apa iki? Aku cek pengen alpukat cah. Tapi mau ge nek sing mateng.